ben apa Mas niku Mas? Putian. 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 Oh, alah, putian Mas. Sakjane ya ora bermerek, tapi bahasa gere kok. Oh, yo ning donya iki kok. Niki wis masuk YouTube Mas sampean. Masuk iki klambine YouTube e. Oh, napa channel e sampean niku? Wah, raumom. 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 Raumom ta? Raumom. Mergo urip ning donya iki mek gur mampir ngombe. Ngombe sing kene-kene sih. Lanjut nyambut gawe. So pesen gue kini jaluk dua cuma terima ngatung lah. Paling orang yang gitu iya rada kroso. Tapi ya pesanku lek iso lek saumpamae dhewe ngwai bondo utawa dhuwit ne wong tuwa kuwi ora sang njaluk ganti. Mergo apa sing diwenehi wong tuwa kuwi wis sepenuhe ikhlas saka ati. Yo cara manut alure banyu-banyu ki mili dhewe ya kudu iso apa sing wis diwehi ning wong tuwa. Ora kok dhewe malah njaluk bondone wong tuwa. Ya lek iso dhewe sebagai menungso iki ya malah lek iso iki tetulung lah malah wong tuwa iki sing tanggung jawab. Ya menurutku lek mek mampir ngopi iki ya dhewe iki ora iso lah sing jenenge balekne toyone susune wong tuwa wong tuwek kuwi. Makane nyapo kok nyambut gawe sing ditenani iki ya mergo ngono mau. Dhewe iki lek iso ngekeki ora kok malah njaluk. Yo ngono kuwi lur pesene gawe dhewe sahabat sore petani Indonesia sukses selalu.